Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Tatin. Wah, Mbak Tatin po Denok. Denok. Tatin. Denok Tatin. Konsisten no. Iya, kudu Mbak, apa konsisten. Denok? Denok. Denok, mergane ngapa kok aku mbok celok Denok? Hah? Di wae. Kok isa-isane mongko tua-tuaku lho. Hah? Biasanya nek Denok iki lebih kecil daripada yang memanggil ngono lho. Warak. Lah, Ora kudu wis jaman saiki wis ora ngono kuwi. ora kudu to. Biasanya kudu. nek Denok iki panggilan sayang. Heeh. Berarti kamu sayang sama gue. Walah saking tresnane to, Mbak. Saking sayangku. Piye? Oh ya, nok ya udine. Iya. Heeh, heeh, nok. Heeh, piye to? Ora piye? Jane jelas apa ora sayang apa ora? Weh. Iya to, nok. Kok kaya Sineksenan. apa? Janu saisinipun. Biasanya sinek-sinekan bumi langit ngono. Kok sinek-sinekan kok. Nek kuwi abot banget nek aku bumi langit tak janu ngono ya. Nggih niki nderek remen Mas Gading. Sowan wonten Kelurahan Pathuk menika kula uda kawis sampun ping 4 niki. Ping 4. Nggih. Nggih, matur sembah Jas. nuwun Pak Lurah. Nggih, Nggih, maturake sehat selalu. panuwun. Menika nggih kelo Pak Lurah Pilang Tejo nggih. Rawuh. Nggih. Mau ya wis nyawer iki. Iki lho. Wis entuk-entukan Wis nggih. lagi. Pak Camat nggih rawuh menika Nggih. dari Pak Kepolisian juga Nggih. rawuh nggih. Monggo Pak mengke menawi badhe ngersakaken lagu. Nggih. Nggih urek-urek mawon. Nggih, diurek-urek. Mboten sah diseni mboten napa-napa nggih. Nggih nek mboten nek mboten pekewah. Nggih, Nggih nika derek dedonga rumiyin. Nggih, nderek Mas dedonga Gading kagem. kagem masyarakat wonten Pathuk sedayanipun. Nggih. Mugi tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih. Nggih lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi masyarakate tansah guyub rukun nggih. Ketok mboten kula. Ketrak. Ketok napa mboten? Ora pati yo. Nek sing sami lenggah anu nggih ketok nggih. Samene gedene mosok ya ora ketok ya. Nggih pokoke ketok ora ketok ya sementing enten wujute sementen iki ketok nggih. Ketok. Nek delok kene ne rasah didelok wong ya padha wae. Bentuk. Nggih menika Mas Gading, Nggih. remen panjenengan niki mayang ten mriki nembe sepisan nikah nggih. Nggih. Nggih, pokoke alhamdulillah sakniki jenengan ketiban sampur menika. Ketiban sampur. Sak wonge ora. Napa kaya nganu Mas Wayu nggih ketiban sampur mau dalu. Lah nggih. Panjenengan nggih ketiban sampur. Nggih. Nggih nderek remen nggih Mas. Nggih, nderek Priksani remen. nggih kathah sangat menika bapak-bapak ibu-ibu enten sing wonten mriki enten mriku sami lenggah sedayanipun pokoke sugeng dalu sugeng mendelok Mas Gading. Nggih, mendelok ya. Mendelok iki ya menonton. Nggih, menonton. Nggih. Nggih. Wonten pamundutan? Wah, akeh banget iki, Mbak. Menep aku kaya dipanggil nok iki kaya piye madeg ngono ya rasaku. Madeg piye to kok ser. Lah nganu bapakamu jenenge Bapake sapa? Pak Seno Oh. biyen iki biasane nek ngundang sinden-sinden ki ya nok ngono. Dadi nek jenengan kok lek ngundang meng denoke meng aku tok ora ya aku rada piye ngono. Ora mung denok Tatin tok. Karo sapa denok sapa? Heeh. Sapa? Denok Prastiwi. Denok. Ya ora apa-apa kuwi pancen ibuke iki pantes nek dipanggil Denok soalnya ket biyen ya ngono terus. Iya. Dari 6 sampai sekarang itu sudah dewasa. Arep muni tuwa aku rawani dewasa. Sudah dewasa, tetep ngono kuwi wajahe Nggih. cantik. Terus Cantik, kan oh. ket biyen ya wajahe ngono, terus ora berubah. Ora nek biasane nek wong tua kan doteng klinting apa nih jenenge kene Nggih. iki. Pipine nek ibu enggak. Iki rahasiane apa mbok arti iki perlu dicontoh ya, Bu Napa? Rahasiane daging. Daging apa? Rahasiane kok daging. Lha Mas Gading nek kepengin awet nom, maem daging. Alot. Hah? Alot. Alat yo milih daging napa to, Bu? Ya sing penting maem daging.
daging Mas, ngono ki ben sehat awake. Nomor Iya. resepnya dari Ibu Prasiwi. Nggih napa nuwun Nggih, jenengan niki- ajeng maca napa? Sugeng dalu Mbak Limbo, kula Pakde ugi kita saking Pandak Selatan nyuwun tembang Lintang Asmara ingkang nyekar Mas Kezwan duet kalih Mbak Tatin nuwun. Oh nggih. Sampun nyawer 100.000 wonten rekening atas nama Agus. Koceluk. Heeh. Aja Terus. Pak, parabane Agus Koceluk kok. Lah nggih. Ki ana meneh, Mas mengki request langgam rengu saking Pak Darso sinem Klaten. Oke. Sampun barang transfer 100.000 nggih. Sugeng dalu Mas Gading niki kula nyono fans berate Mas Gading saking tlatah Belor Purwo. Purwasri Kediri badhe nyuwun tembang ande-ande lumut. Peruntuk Mas Gading mugi sehat selalu ugi dumateng sedulur kula warga Pathuk. Gunung Kidul ugi sehat sedaya lan rukun selalu matur nuwun. Nggih terus niki enten sik nyuwun Gubuk Asmara. Nggih. Menika ingkang pundi remiyen ajeng nembang remiyen apa menika Mbah Baut kali Mbah Niken? Mbah Niken. Mbak Niken. Lah nggih no, sekalian dijumenengke. Sekalian dijumenengke nggih. Nggih. Monggo Mas menika Mbah Baut kalian Mbak Niken. Nggih disepoti riyen. Kepareng minggah wonten pepanggungan spotipun. Ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu.
Mbak Cangik Mbok Limbo. Nggih. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Flu. Nggih. Alhamdulillah flu niki. Oh, nembe didangir flu. Nggih. Nganu meratah kok niki nggih meratah. Kula yo Nggih. bar watuk pilek niki sing Nggih. grenggeng-grenggeng. Nggih mugi-mugi kek dipinaringan dangan. Amin. Sehat bagas waras. Nggih, amin. Donga pangestu piyayi kathah pinaringan sehat. Amin. Amin yo ganti Mbak Tatin. Nggih. Aku wis kok mau. Oh berarti bojoku. Bojomu. Lah iki bojoku. Astagfirullahaladzim. Kok ra percaya tenan. Jenengan iki kok anu dipreksake mripate. Tegese Lah iki jenengan ayune kaya ngene kok. Lho angel lu golek wong elek ki. Wis semene bane bagus kabeh sing elek gur aku kok. Elek lah gur rupa. Kowe tame jabang bayi aja tiru. Wah, kowe nek delalah ngandut pokoke aja wertak batin. Lah terus Lairno. Lah kok dilairke? Wani po ngandut gek gur batin perang-perang taun. lah iya nek hamil kuwi yo gek dilairke kok. Iya, senengane. Pokoke merinding to mati aku. Apa ya weruh demit aku ki. Karo weruh jenengan. Kuwi udah demit nak. Yang gonon pesugihan. Kok sing kok kalau menyapa Pak Dalang Mas Dalang Pilu sik. jengdalu. Nggih, wilujeng dalu. Mas Dalang. Mbah Daud nggih. Kabaripun kadose pilek. Nggih. Oh nggih, sampun matur nuwun nggih. Nggih, ngatos-atos ndereke mugi-mugi. Oh, anu kek ndongake. Gek kula ndongake kula men mboten tau kabul ya Mas, gek mangkel. Sami Mas, niki nembe musim Nggih. perubahan cuaca. Cuaca. Nggih. Perubahan cuaca jenenge cuaca apa? Es krim. Es krim gitu ekstrim. Nah, perubahan niku cuaca ekstrim niku Ekstrim. gampang banget. Nggih. Kula niku nembe mawon wong niki. Wone jan mboten saged nyuwanten. Nggih. Lho. Nggih, tanggal gangsal niku mboten saged nyuwanten Pak kula. Lah terus Gek tanggal 6 kula kudu iso nyuwara. lah mergane Tanggal 7 golek butuh aku. ngangki kepita. Raskin ora mlebu, PKH ora mlebu, iki ya ora mlebu. BLT yo ora. BLT ya ora masuk, nganti kesel tegesek ning lutruk kabeh. Mangga. Nggih, mangga Pak. Ya ora apa-apa Nggih. Bu, karang ya rezeki menurut kebutuhan masing-masing. Oh, ngono. Awake dhewe ora entuk ora apa-apa, kene entuk pira ki menawa? 50. 50 ki angsurane dek ning 150 ijek golek 200 meneh. Nggih, Sugeng Kondur Pak Penewu. Oh, nggih. Pak Penewu, Pak Kapolsek, derekaken. Nggih, derekaken. Besok harus apel pagi. Iya. Monggo. Sesuk ki sinaksen lintange luku semono janji prasetyan ing ati kanen sakuman teling netra rinoso karo sora sanegriya
Nggih sampun dipun pinangkani. Pak Lurah catur ingkang ngersakaken. Nggih. Nuwun Pak Lurah. Jen Nggih. menika pangandikane kena nggo tulodo. Nggih. Bawane ta. Jenengan iki saya tuwa iki kudune iki saya menep Nah. jenengan iki. Ya kok delok-delok lingkungan. Kok delok-delok lingkungan wis ketok lho, kudune iki wibawa to. Nggih. Lah saya tuwa kok nggih Mas Dalang. Saya tuwa niku Kok malah nganggo golek spray. dalan sing padang. Golek dalan padang. Lah sik dalan sik sip. Nah, ampun golek dalan bayi terus jenengan niku. Lah Dalang nih. Mas Dalang malah iso ngendika ngono. Aku anggere dilikno cone lir. Apa lir? Yo tekan mangsane ku yo menep nah rasa. Urung mangsane aku. Iya iya. Yo kabeh ki nganggo lakon kok yo apa ngerti. Kok Kok terus ampun dina guru. pinanggih Pak Lurah ki matur nuwun nggih Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, Pak Lurah ilang. Nggih, monggo Oke, Pak. Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Pak Nyuwun Lurah lagu Pilang napa? wonten. Nggih. Pak Lurah Mriki, Pak Beji, Lurah. Pak Lurah Langgeran. Pak Lurah Langgeran nggih Nggih. saged, monggo. Komplit. Ayo Mas Rayu. Monggo. Mboten disepot wis tekan. Pak Lurah iki wis regepen ya, Pak. Ngapunten, Pak. Nggih. Dereng disepot. Kentrongane niku ical lajeng truk-truk niku kek. Kula iki rada krasa. Pripun, Napa, Pak? Pak? Pripun? Ora disepoti mergo sesuk ora nganggo warga laras ngoten. Lah niku kula mboten melu-melu Pak nek niku. Mung tekne kepasan, Pak. Pun krasa jane ket mau niku. Aduh iku ora disepoti mesti penen ora nganggo warga laras ya. Jenengan kaya ngowawahi adat ngono ya. Ngeten. Pas gading kan ping 3 sesuk niku nggih. Nggih. Turut nggih. Warga niku pengen berbeda. Oh, ben ganti Ganti suasana. suasana. Ganti suasana. Nggih karep kula nggih ngoten, Lah, Pak. nggih. Berturut-turut kalih baut karep kula yo tak berbeda ngoten lho. Apa karaten. Karaten jare. Mboten napa dol kilon. Ya pengine kados Bapak Mas Gading iso ngarapi piyaga, nek ngarapi sing Senior. dewasa nggih, Pak. Dewasa. Nggih, nggih. Dewasa. Dewasa kita Mas Gading rada canggung ngoten. Oh. Mboten sakniki malah kendel niku. Ngluwi sakniki. Kok kalih kula WA-an tengah wengi nggih kendel kok niku. Lah nggih. Ngoten nggih, ngaturaken matur nuwun nderek Mangayu Bagyo Kalurahan Pathuk ingkang kaping 96. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Pathuk tansah pikantuk kawilujengan, kabagas warasan sedaya panjang yasa saged momong putra wayah ngantos sak laminipun. Amin. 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 Pun ngoten mawon. Empun, Pak. Mpun, Biasane napa? biasane lali janjine. Lah. Nah. Niku lho, lali janjine niku cocok niku, Pak. Kalih kula mriki Pak Nggih. cakep Tak mriki. ngrungokke saking mrika mawon. Biasane ya wong ya tumut Hati-hati Pak, nyanyi. ya. lingkungan sangat menentukan Pak, ngantos-atos. Nenten riki wadem ayem, nenten riku. Lali janjine langsung Dibawani. Mawon mboten. langsung mawon. Dibawani mawon. Dibawani Mas. Oh, dibawani. Wah, nggih. Dibawani. Oh, sing bawa sinten Pak Lurah? Pak Lurah. Nun. Monggo Pak, ajeng bawani piyambak napa badhe Sapa perwakilan? nyilih? Napa Ayo milih, Pak? Milih sinten? Nggih Pak. Paling dewasa itu Mbak Paling Pratiwi. nggih, paling dewasa. Ya, monggo. Paling dewasa niku Paling Mbah dewasa. Baut niku, Pak. Nek Mbah Baut mboten paling dewasa ding paling tuwek. Ketuan Pak niki punan Pak. Batus sedengan mawon Pak. Monggo. Ayo. Monggo Bu dipun pilih kalian Nah, Paling Pak dewasa. Lurah. Paling dewasa. Ten mriko nek nang Pilang ya ngawu ayu Bu Pras ya. Iya. Dadi idolane wong Pilang Rejo. Lah kula nek milih sing Waduh, lah, Cak. nom iki ketoke bojo kula ndelok live streaming. Ayo ora apa-apa to Pak, Pak. paling ora ya kaya bojoku tenang omah. Lah ngopo? HP-ne tak gadekke arep nonton piye wis ben. Rasakno aku ngono. Engko nek saka kene tak tebus tenang bae aku ngono. Monggo Bu Pras. Milih kula mawon sing murah, Pak. Murah. Regane murah. Tesih 30.000 to. Mundak-mundak Oh, 2000, Pak. mundak Aku 20.000. sabun. Telu loro garing nih. Enom lak Kok kaya kacang. Niki lho to. Iki lho. Apa iki mau? Iki apa? Kacang. Oh, kok aku gur krungu tengik. Kacang, kacang. Untung aku ora krungu-krungu aku. Krungu ki ya mateng ngono kuwi ya, Mong. Kacang lho. Nggih, monggo. Krungu cenge kok kene kok. Oh,
Untunge sing muni kacang ku dundrit. Lah ngapa nek muni? Nyang. Kayak iki pisan. Kajenge lho dipisah nek kajeng until kajenge until arek kuwas sepiro. Lah terus mboten wani misa tenan tak kempit. Lah iya, kempit wong loro ayo. Ora aku. Bu Prasnika wonten pamundutan saking Pak Lurah. Nggih. Lali janjine. Sapa sih? Menika anggitanipun sinten, Bu? Bapak ki geter PW. PW. Ki gading pawukir. Pawukir. Pawukir SSN ya mau Mas. SSN, Ya, wis. Pawukir SSN. Mbah Baut MBG. Ya. MBG niku Mbah Baut. MBG Mbah Baut Ganteng. Buah apa yang paling manis? Baut. tambah ganteng aja. My little bolu ketan. Ya ngeten Masa ana bolu ketan ya. ditakmu nek urung ditepleki. Bulu ketan wujude kaya ngono sing mangan kaget. Niki pangkatnya KRT lho. Lho. KRT napa, Pak? Karaten. KRT Karaten. Kira-kira tak kira-kira Raden Tembegung jebul kur Karaten. Iso ora Monggo apa-apa. Bu Bras. Monggo Bu. Kula riyen Nggih sing enom. Oh. Nggih. dina Minggu kang tak anti dina meni Bu kula nang. Apik niki disawer. Oh, saking? Mboten suwantene apik disawer. Oh, Wah. ngaten alhamdulillah laris. Kari jago kuwi. Iki sengoro ki aku entuk saweran. Lah wingi blas ra entuk swara aku gek iki sing apik sing swarane apik sing disawer. Mong lali jan jinek. Sae lho Pak niku. Piye? Sae lho. Sip. Pak. Kula nggih. Sae Pak niku. Tasih lumayan. Sae Pak. niku. Kurang kemayu sithik. Oh, aku kan tegol. Oke. Anane pijer semoyo. Pun Wah, sae, apik, pun niki sae. apik. Nah, Wah. Nuwun laris. Laris iki kabeh kok dhuwur tak kula Pak. Laris kok. Golek alasan. Tok panika pinter golek sebraan kok. Pinter golek sebraan kono ki alasan. Kula mboten disawer, Pak. Sik, tak ngrungokne lho, aku urung ngrungokke kok. Oh. Kene Pinter sebraan. golek alasan. Telung puluh ngoten Pak. Berarti susuk nih. Susuk telung puluh mboten Pak. Telung puluh mboten. Nggih. Susuk. Nggih, mboten Mosok apa. sawer susuk. Lah lah jeneng nyawari kan sing seiklase. Lah kok tiwas semono kowe ora ikhlas. Senajan kowe muran sing penting berkah. Ya. Gur alasan ngono. Ya ora. Ya justru alasan iku malah luas, Pak. Malah alasan niku kadang termasuk paling mahal. Nah. Sido oleh bojoku ki. Padahal kok alasan. Mbah Baut ya. kurang siji sing durung oleh iki. Wong kurang Mbah Baut sing durung oleh yo, Mbah yo. Kok ben disangoni donga pangestu yo. Lah kok tiba aku. Ngandar-andar Kurang kemayu. angin deger. Pak, rong puluh Pak. Niki ora sah susuk. Alhamdulillah tak tukokno lemah iki pokoke. Lemah ngopo? Nggo godhog kates turah akeh. Gue godhog ke atas menerapain. Tak kira lemah pekaran. Gue ngandel men kaya. Aku wis ora
aku hake tok. Jenengan ya entuk toh? Entuk donga pangestu alhamdulillah matur nuwun. Alhamdulillah Pak Lurah. Kamu adalah suamiku. Iya, ya. Tugasnya suami menafkahi Istri. mana sayang? Monggo. Iya. Terima kasih. Arek lemu saka Masuk ngendi? kantong. Arek lemu saka ngendi? Ora apa-apa ngono iki ya bekti karo bojone. Kudu tanggung jawab ya ngono ya Mbak Jawab Tati. wong lanang ki nafkahi wong wedok. Bener ta Bu? Ngoten ya Bu. Ning mosok ora ning anggaran sithik-sithik. Nah niku kalih Mbah Prastiwi niku malah lemu mengke. Aku kon karo iki nih anak-anak marmut. Kok iso? Ayo cilik do cilik. Ning malah simpel lho awake dhewe. Tapi ya. Kayak omah ki 2 meter persegi. Nah. Kok nek bobok bareng piye? Wah, ya Nek omahe cilik. bubuk bareng ya kon. Sing siji dicantolke. Sing siji dicantolke. Siji dicat. Dicantolke nggo nanger apa nggo napa ngono. Kok kena dienggo sawang-sawang malahan. Ora apa-apa ya, Bu. Mas dah lagi sok eneng-eneng bae lho. Mangga. Cancane kowe ning Pak urung. Urung toh? Urung. Asik. Luar biasa. Ya, umum. Nuwun Pak Lurah. Nggih, nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun. Bu Pras. Pras. ya. Ah Pras nyawang bawa berkah iki mau. nyawang Mbah Prastiwi iki lho joget kaya entung. Kok kayak orang dilor dikidul. Main guru ngene iki lho. Ini kok ngiwang buka nengen ya. Kok nek mangsan berkarak kayak ngene. Gaya zaman sekarang tuh kan gitu. Ada jogetan namanya joget uget tuget. Uget.